Wis to, nikmatono prosesem, jalani. Aja iri karo prosese wong liya. Kowe nyawang penak yo prosese wong kae. Aja ngono. Aja ngono ya bala. Gak elok. Kowe niru ra apa-apa. Nek kowe kaya kudu harus proses kaya kae aja nek iso. Abot bala. Abot. Kowe engko nek ra kuat iso ngguling. Intine kuwi. Nikmatono prosesem. Intine kuwi bala. Salam sobat ngarit dimanapun berada. Pekerja apa wae sing penting semangat. Prosesnya dijalani kanthi ikhlas ati ya. Ben berkah kanggo keluarga. Yo kanggo sapine nek diritno ben mangane wareg. Ngono wae. Wis. Pokoke semangat jalani proses. Aja sambat, aja iri karo proses wong liya. Oke?